Kudu suara nyuarane wujud wujude steroid wujude tanah wit. Asmane sapa Pak lengkap? Dipandemi. Sri Pademi. Aku tatanan urip, aku titik nol wujud wujude Sri Pademi. Tak tondo di dalam aku. Lamun to laku lakune Sri Pademi, aku sing tidak nol wujud nol kabeh suaraku. Iki dino, aku kudu nuduno utuh sejati. Mbak, tokno napas 3 kali. Rasa tarik napas langsung. 3 kali menit. 3 kali menit. Aku titik. Aku titik. Ulangi nih. Aku titik. Bisa enggak? Aku titik. Wujudku dewe titik. Wujudku dewe titik. Tatananku dewe titik. Tatananku dewe titik. Urip sejatiku titik. Urip sejatiku titik. Loh suaraku. Loh suaraku. Ya aku. Yo aku, yo ucapanku, yo ucapanku, yo aku, yo aku, yo tatananku, yo tatananku. Urip wujud kanthi selamat. Urip wujud kanthi selamat. Tak napas 1 kali. Trek, trek, trek. Suara menjadi laku-laku sedikit tinggi-tinggi. Aku noto utuh. Tak napas 3 kali. Pembisa cukup ya. Wujud kanthi selamat. Wujud kanthi selamat. Sama apa 1 kali? Mbak Romono, aku bantu sampean ora iso kaya walik gimbal tempe. Paham ya? Sama tahapan teratur terapi, engko sampean bakal ketitik karo tahapan-tahapan itu mau. Nek terapi ra iso gak aku ya. Mergo tatanan iki kudu kudu nganggo arahan. Mula sampean tak didui, nek sampean kok tak wahi arahan nek nomere wis masuk, ya, gua tak kayak arahan supaya sama gua ketemu opo sing bakal jadi kesehatan sampean, jadi ke sembuhannya sampean, ke kamasan sampean, opo nggak bakal ketemu. Paham gak ya? Mana sih kota kalah? Ini gua kali sabun, kan ini 20 nih sing harus ini kan tak sering gua sabun ini, terus nanti kok ngitung begini gua atas kering begini. Kering. Terus tujuannya supaya? Supaya was. Oh ini tajin sih. Tajin sih. Sami ya kan ini. Nah, tajin gak gelem gawe nang ora lip. Kok tak kei aran lengkap. Ya sarane gawe ora lip piye. Tapi ya, Mbak. Nah, gawe di ya paham ya. Lah nek gelem gak tajin. Aku utuh. Wis. Oke, sama karo Ibu kumpul lagi. Oh, Surabaya ini. Mbak Jemur Sari. Jemur Sari. Saya iku lan tuban iki. Bae Cici, apa ibu Cici ya tau Cici. Tuban di Rengel. Oh, Rengel. Prambon. Prambon. Oh, Pak. Wes. Go nomor e sampean lebono. Sekarang kok buka YouTube ya. Terapi kan sudah tahu mana kalau langsung itu kan. Jadi mobil nomornya. Oh, paling ini, paling itu. Nah, ini teman. Kalau nomornya lo. Aman master pun, kalau iya, master pun tak terima. Nanti terus parah. Lu suara temu kau kurang putus kan? Gue tak kayak aran. Tidak nol jawi suara aku nindak nol nunggu nur saling akal tak kuat. Lamun to sak jenenge Nur Salim iki dina tak dibina sapa to sing kuwi swara dina iki Nur Salim bakal tak temoni nganggo lungguh swara lamun to lungguh swara ing kene sampean kudu katrima nanti papan dene Nur Salim bakal tak nyantakno Mas Nur apa sampean lamun to ndone dana dewe urip oleh ana swara kudu kuasa kuwatan wujud ing dina iki aku nemoni kudu swara. Namun tau utuhi suara dimiliki tak tonton ngadu laku, laku yang wujud tak terima ngadu suara ku. Ono tatanan yang wujud tu maka wujud, wujud yang suara tak tonton ngadu laku, laku yang suara tak titik ngadu kuasa. Aku nemoni utuhi suara ku, utuhi kuasa ku, dimiliki ketemu karo sejati ku. Sopo to aku, iki wujud ku. Sopo to aku kuasa ku. Sopo to aku wujud ku. Yang dino ini, aku bakal nemoni Nur Salim, tak titik Mas Rungono Sampeyan. Oleh melaku iki meh titik pungkasan. Nanging
sampeyan kudu pak jajah siji wae supaya sampeyan ono ning tatanan. Sama cara pak kongkon kosong putih telung dino gelem ora. Siap ya. Wis aku saiki tak mlebono nggone bawane sampeyan. Mergo sampeyan bakal tak toko nganggo pancene uripe sampeyan. Sampeyan tak duwe ngene Mas saiki. Menungso kuwi kudu ketemu karo wujud. Wujud iku ora ana kejaba sing nguwasani uripe sampeyan. Lah sampeyan iku duwe ucap. Ucap opoe kudu disembah dani. Lamun to sing maha kuwasa kang maha kuwasa kang maha kuwasa kang kuwasa kuwasa nguwasani menungso. Ing kene menungso kudu ketemu karo ucapane dhewe. Mula menungso sak ora-orane kudu gelem nglakoni poso tambahan mergo ono wayahe katrima karo ing tatanan. Apa sing tak sampeno ing kene aku ora bakal nyinggung perasaan ning kabeh menungso kuwi kudu nglakoni apa sing kanggo tatanan. Lamun to tatanan dina iki pancen aku digawono kanggo ndutono sampeyan ing kene titiwantine sampeyan kuwi njupuk unduh-unduhan. Mula dina iki lamun to sampean ketitik karo ucapane sampean Kang Dito, aku iki kok urung oleh ngene ya iki. Muga-muga sampean ora lali karo poso mute telung dina iki, sampean ben nang dinyatakno. Wis, apa cerita nang dulu deh. Suara kuatan untuk nolak lakukan wujud nolak dari suara ku untuk bisa dikut, untuk bisa dikut dan ini wujud. Tapi putaran zaman kira-kira kayak arahan belum mau korak. Lagi. Coba dulu. Benarnya ini. Buat siap mau fotokopi biar ini. Beni Nur Prasetyo SST itu bu sarjana teknik. Oh kena PHK ini Mas Nur Prasetyo kuwoto aku moto Nur Prasetyo kuwoto aku moto Nur Prasetyo aku nindakno swara Nur Prasetyo nindakno laku-lakune wujud wujude swara wujude kuwoto kuwatane wujud aku nitik tatanane urip lamun to nitik tatanane urip tak didono leran wolu-wolu ya nunggu swara tak tandha nindakno dawuh dhewe wujud ing kene dina iki aku bakal nemoni kuwoto kuwi swara wujudna kabeh perasaan urip sama swara nindakno laku-lakune ati dhewe pribadi kayangane menungso sing kejajah laku kudu swara ing kahanane urip wujudna Indonesia lungguh sejati ing kahanan NKRI utuh selamat wujud sejati kabeh sedulurku sak utuhe menungso kabeh tak suarani ana luhure ana budine ana pekertine ana lungguhe ana kuasane ana wujud wujudna kuasane ing kayangan kabeh sedulurku tansah keayoman aku kuwe utapane dhewe-dhewe apa wae sing kasebut apa sing kasebut apa sing kasebut lungguh sejati wujud sejati utuh sejati luruh sejati sejatine wujud ing tatanan iki urip ana manungsa kabeh sak jerone ucap aku sing nindahi ning kabeh kahanan aku kuwe utapane kayangane swara kahanane wujud kahanan iki kang sudita aja mbok kuwasakno dadi apa sing menurut utuhe swara neng kuwasa iki kang sucito di iji karo sing duweni murid suwarane sucito nunggoku tumeka utuh matur suwun dulurku kabeh tak harapno tono napas satu kali lirik sepanjang saiki ayo apa maksudnya lat jajahane suwara lat lalu luwe suwara laku jati diri napas satu kali panjang iki dulur nuduno yen sampeyan bakal diterima mulane nek eneng aku duduno napas satu kali panjang lirik
sampean ora kabeh oleh iki. Paham dulu ya. Aku ngakei ngono kuwi ora semata-mata teko sifat. Paham dulu. Tapi neng aran tono satu kali biasa. Tapi neng satu kali lirih sepanjang berarti enengku wujud sejati. Paham dulu? Ayo, monggo. Matur suwun. Foto pertama.